warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyihil ladzi istamqadana bihi min ibadatil awsani wal asnam, wa ala alihi wa ashabihin nujaba'il bararatil kiram, amma ba'd. Ulama'anal kiram wa habaibanal afadil ingkang kita mulyakaken para alim, para kiai, para sesepuh binangkung al-mukarram asy-syekh khatib saking Mesir ingkang samangke badhe paring awake dawuh-dawuh dalah doa dumateng kula panjenenganipun Romo Kyai Haji Shihabuddin Ahmad Maksum, panjenenganipun Romo Kyai Haji Zaim dalah sedaya dzurriyyah al-maghfurlah simbah Kyai Maksum, sedaya kemawon ingkang kita mulyakaken, kita cadhong berkah dalah doanipun. Lumeberipun dumateng para kiai, para alim sedaya ingkang boten waget dalem sebat asma karim setunggal-setunggalipun. Bapak-bapak pejabat ingkang rawuh, Bapak Bupati ingkang mewakili, Bapak Kapolres, Bapak Kanwil, lumeberipun dumateng para rawuh lenggah sedaya ingkang minulya. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sonten menika kita waket sareng-sareng hadir tabarrukan haul al-maghfurlah. Coba gambari. Duduk. Yo, masukkan sini. Gus, lanjut Gus. Ahlan wa sahlan bi khuluqukum. Alhamdulillah sampun rawuh wonten tengah-tengah kula panjenengan sedaya. Mukarram panjenenganipun Syekh Khatib. Alhamdulillah kula panjenengan wonten sareng-sareng sambil sak perlu kita tabarrukan ngalap berkah haulipun al-maghfurlah simbah Kyai Maksum. Mugi-mugi sakunduripun kula panjenengan hormat haul saestu-estu pinaringan keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya hattal akhirah. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken, Pak Kiai ini golongan dawuhaken wonten ing Al-Qur'an bilih walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Bilih kula panjenengan sedaya tiyang-tiyang ingkang iman, ingkang Islam bijang wonten ing alam akhirah badhe pun panggihaken kaliyan keluarga dzurriyyah. Kita badhe kepanggih kalian bapak, kalian ibu, kalian simbah, kalian buyut sak peminggah.
Semanten ugi dumateng putra wayah lan sak pengandhap. Senajan to teng alam donya kula jenengan dereng nate panggih kalian simbah, kalian Mbah Buyut, kalian Mbah Canggah benjang dipun dawuhaken al-haq nabihim dzurriyyatahum badhe pun panggihaken syarate setunggal biimanin asal berdasar iman. Insya Allah kula panjenengan badhe kepanggih kalian mbah-mbah kula panjenengan. Dzurriyyah wonten mriki dipun maknani wonten keluarga ingkang saestu-estu binasab lan ugi bisabab. Binasab saking Mbah Maksum kita mangertosi kathah putra wayah dengan tawisipun Mbah Syihab, Mbah Zaim lan sedaya putra wayah menika dzurriyyah binasab ingkang badhe kepanggih kalian mbah-mbahipun. Kula panjenengan ingkang hadir wonten mriki nggih tasih gadhahi rojak pengarep dipun anteni dados dzurriyyah bisabab. Dzurriyyah bisabab mergo kula panjenengan sedaya ngakeni guru lan nesep ilmunipun saking al-maghfurlah dalam putra wayahipun. Walau harfan senajan kosak huruf mugi-mugi kula panjenengan ingkang hadir waget pun akeni dados putra wayah bisabab kalian al-maghfurlah badhe sun Allahumma amin. Dipun angani putra wayah kanthi lantaran tolabul ilmi bisabab. Wonten riwayat nate dalem maos Allahu yarham Mbah Yai Maksum nate pun paringi wasiat kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbah Maksum asring sangat pinanggihan kalian Rasulullah. Ahlan wa sahlan betul-betul barokatai ingkang rawuh dalam merasakan bilik Allah yarham Mbah Yai Maksum nanti pun paring wasiat kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La khaira illa fi nasril ilmi. Tidak ada kebaikan yang melebihi kecuali dalam nasril ilmi. Jadi menawi kula panjenengan sedaya saestu-estu pengin dipun akeni dados dzurriyyah bisabab, kula panjenengan kedah nerasaken napa ingkang dados dedemanipun Mbah Maksum. Mbah Maksum niku hubbul ilmi, demenane namung ngaji kalian ngaji. Mila dawuh la khaira illa fi nasril ilmi. Pengen diakoni dadi putra wae Mbah Maksum nggih kedah ngaji, kedah urun nasril ilmi, nularke ilmune Allah. Mulang ngaji niki ingkang penting sangat zaman sakniki. Mila Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari ugi dawuh wonten kitab Adabul Alim wal Muta'allim
pun dawuhaken bailih ala innat ta'lima min ahammi umuriddin wa a'la darajatil mukminin. Eling-eling kula panjenengan sedaya bilih mulang ngaji taklim niku min ahammi umuriddin, luwih penting-pentinge urusan agama niku mulang ngaji. Mila saestu panjenengan alumni mutakharrijin putra wayang Mbah Maksum sedaya, tugas kula panjenengan taklim mulang ngaji. Kraten min ahammi umuriddin, luwih penting-pentinge urusan agama. Kraten panci nasibipun Islam, nasibe Ahlus Sunnah wal Jamaah, nasibnya Nahdlatul Ulama, wonten setunggalipun daerah niki tergantung kalian guru ngaji. Kapan teng dusun niku tasih kathah tiyang-tiyang ingkang ikhlas kersa mucal ngaji teng langgar, teng masjid, teng madrasah, di pesantren-pesantren. Tentu nasib Islam ke depan, nasibipun NU ingkang badhe dateng badhe tambah sae, tambah ngrembaka niki tergantung kalian para kiai, bunyai, guru-guru ngaji. Jadi nasib NU ini bukan tergantung pengurus, bukan tergantung PBNU, bukan tergantung PW lan PC, tapi tergantung para kiai, guru-guru ngaji wonten madrasah, wonten masjid, wonten langgar. Asal tasih kathah ingkang ikhlas mucal maos, insyaallah Nahdlatul Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah badhe terus ngrembaka lan makmur ila yaumil kiamah. Allahumma amin. Akan tetapi sebaliknya, ketika kula panjenengan wis mulai aras-arasen mulang ngaji, alumni pondok-pondok pesantren sampun suhul, wis ketungkul golek duit lali karo mulang ngaji, fantadirus sa'ah, maka kita tinggal menunggu saat-saat kehancurannya. Pramila monggo tugas kula panjenengan sedaya sareng-sareng gegesang tinggalanipun almaghfurlah Mbah Kiai Maksum, pondok-pondok pesantren, alumni wonten ing tanah Jawi bahkan di luar Jawa, kata sanget pondok-pondokipun Mbah Kiai Maksum. Kula asring mireng riyin Allahu yarham walid yang sepak dalem niku dawuh, pondok Tegalrejo iki pondoke Mbah Maksum, aku mau didhawuhi nunggoni. Terus pondok Mbah Maksum niku kuwat sanget. Mila tugas kula panjenengan gegesang warisanipun Mbah Maksum, murid-murid pondok-pondok pesantren. Lah nek sing mboten saged mucal ngaji, tugasnya namung ngirim santri. Kembalikan lagi putra putri panjenengan wonten pondok-pondok pesantren, khususipun pondok-pondok pesantren di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Memang akhir-akhir niki pondok-pondok pesantren nembe kathah ujian, kathah musibah, baik itu yang namanya kekerasan di pesantren ataupun mungkin ada kabar tentang naudzubillah pencabulan, yang itu justru dibesar-besarkan oleh orang-orang yang tidak suka terhadap pondok-pondok pesantren. Pramila monggo datang sedaya masyarakat boten usah ragu lan ampun terpengaruh kalian berita-berita negatif terhadap pondok pesantren, karena sekali lagi
ingkang badhe dados cecepengan kula panjenengan namung ilmu din, tafaqquh fid din, dan itu hanya ada di pondok-pondok pesantren. Insyaallah menawi kula panjenengan saestu-estu nasrul ilmi kados wasiatipun Mbah Maksum, sing iso mulang yo mulang ngaji, sing iso ngirim putra-putrane dokon mondok, mugi-mugi menika waket dados sabab kula panjenengan sedaya pun akeni dados dzurriyyah putra wayah Allahu yarham Mbah Kyai Maksum Ahmad. Mugi-mugi kula panjenengan tansah pinaringan kaberkahan, tambah istiqomah ibadahipun, pinaringan rizki ingkang halal ingkang barokah, pinaringan putra wayah ingkang sholih lan sholihah, lan puncakipun kula panjenengan sedaya kanthi barokahipun Mbah Maksum kula panjenengan pinaringan husnul khotimah, husnul khotimah, Amin. husnul khotimah. Amin. Mekaten iktifaan wa iktisoron kathah kalepatan dalam nyuwun agung ing sing pangsami. Akhiran hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. والموعظة الثانية سيلقيها فضيلة الشيخ الشريف محمد خليفة الخطيب الحسيني الأزهري، ونرجو من